Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kabeh, kenalno, jenengku Kela. Aku asli wong Jawa kecilik. Aku mesti dikandani karo ibuku. Duk, sampean kudu sopan, sampean kudu santun, sampean kudu blater. Ngrungokno ae koyo sempurna yo. Nanti aku mikir, wah, koyone wong Jawa iki yen mlaku orang ngedek lemah. Saking sopane, mung pindah titik ae wedi nganggo suket. Ono sopan iku apik, tapi biasanya berlebihan. Ning Jawa, awak dhewe iku gak tau langsung ngomong gak. Mesti muter dhisik. Contone ditawani mangan. Ayo Mas, Mbak, mangan. Padahal lesu pol, tapi jawabnya, loh, ora usah repot-repot. Aku jek wareg. Padahal weteng abane wis kruyuk-kruyuk. Iku guguk suarane lesu, iku ngunu suara mbah buyutmu nesu. Awak dhewe dienteni dirayu ping 3, ben dikira malu-malu kucing. Yang ditawani pisan langsung ngomong ayo, iku guguk wong Jawa, iku ngunu singa. Ono maneh ajaran sopan tapi ngare bingung. Ning omah, ibu mesti ngomong, arek Jawa iku kudu sopan karo wong sing luwih tuwa. Kita terapno karo aku. Pas ning dalan, ana om-om numpak sepeda motor, numpake menggak-menggok, nabrak spionku. Terus wonge muring-muring ning aku. Lek numpak sepeda iku sing bener. Aku jek sopan ya? Aku jawab, nggih Pak, spion kula pancet pengen disikat. Aku batin, spionku dan balas dendam kon yo. Ono maneh, santun bagian keluarga. Iki sing paling lucu. Ibuku mesti ngandani, nak, yen ono daya awakmu iku kudu lungguh anteng, ojo akeh omonge. Tapi yen temenan aku ora akeh omong, ibuku jebet aku teko ngguri. Loh, kok meneng ae? Kan daya kudu dijak omong. Terus aku kudu piye, Bu? Terus mari ngono, tahu ono tamu dulur adoh teko. Aku nyopo, "Tante, sehat?" Tanteku jawab, "Iki sapa?" Ya Allah, 17 tahun aku sopan karo wong random tibake. Ono maneh, sopan tapi menusuk. Guguk menusuk sing tusuk gawe glatik guguk, tapi iki omongan. Wong Jawa yen ngomong pedes iku mesti dibungkus alus. Misale ono tanggamu awake lemu. Wah, saiki tambah subur ae ya Mbak awake. Subur iku pari, Bu, guguk pipi. Utawa ketemu anak sing jarang mulih. Awakmu saiki jarang mulih ya Le, tambah bagus, tapi eman arang-arang delok ibuke. Mati kon. Guyu tapi atine ajur, iso-iso nangis getih barang arek iku mang. Ono maneh, hormat sing luwih tuwa, tapi kadang kebangetan. Yen ngomong karo sing luwih tuwa, awak dhewe wedi pol yen ate nyelo. Dadi kadang awak dhewe ngrungokno cerita sing ora nyambung karo nyauti hehehe. Enggih, contohe aku takon ning Mbah Kung, "Mbah, jelasno, lapo kok BBM mundak?" Kakekku jawab, "Biyen Mbah lek adus iku nggih sabun colek." Lah, wong iki lho, wong asline iku aku takon BBM. Lapo kok moro-moro ngene? Gak genah wong iki. Ono maneh, sopan ning wong tapi lali sopan ning awake dhewe. Awak dhewe iku pinter, sopan ning wong liya, tapi ngregani awake dhewe iku angel. Dilirik senior, minggir, dijunggakno antrian, ngalah, oleh kejeroan mumpuk. Siap Pak, masih kuat kok. Ngono jawabe. Padahal awak munine, tolong Bu, tolong Pak, aku wis gak kuat. Awak dhewe iku kudu mulai sopan karo awake dhewe-dhewe iki. Minimal yo lek ngopi jam 2 isuk, izinan nek lambungmu ben ngomong. Ono maneh, jogging nek desa. Iki sing mesti terjadi. Rata-rata wong nek desa lah lek kate jogging, pasti bingung nyopone ya apa. Aku iku pengen urip sehat. Makane aku tau nyoba jogging ning desaku dhewe. Ya iki desa Badang. Terus aku kait sadar, jogging ing Badang iku ora olahraga mlayu, tapi olahraga sopan santun. Kait mlayu 5 meter toko omah. Sugeng enjing, Bu. Maju titik maneh. Monggo. Mlaku 5 langkah neh. Mbah, sehat, Mbah. Sumpah, aku kurang keringetan gara-gara jogging, tapi wis keringetan perkara nyopok uang terus. Ning kota, jogging iku nguber target 5 kilo, tapi lek ning Badang, jogging iku nguber target nyopo 50 uang. Aku sampe, ya Allah, gak mari-mari ta iki nyopo uange. Yen kowe ora nyopo, langsung mlebu rapat RT. Ketua RT ning ngomong, ono warga sing mulai sombong, paling dilungkas pindah ning kutha.
Aku batin, dosaku opo kait melayu sak menit langsung diomong urbanisasi. Jan, langsing paling nguji mentaliku, bapak-bapak nongkrong ning warung. Aku lewat, wonge kabeh langsung ngomentari. Wah, melayu ini kok diuber maling. Kadang-kadang ada daftar TNI ta iki. Sijine nyauti, ambaanmu kok wis amburadul ngono? Padahal gorong ati gapura ngarep lho. Ampun, Pak. Lungguh karo ngopi ae ambaan lewat erong karo cangkem sampean. Terus ketemu ibu-ibu nyapu latar. Iki sing paling medeni, soalnya iki ras terkuat di bumi. Mergane yen ngomentari luwih nyelekit ngalah-ngalahi panase Surabaya. Wonge mesti ngomong, olahraga yo. Loh, pacare endi? Kok ora melu jogging? Oh iya, Bu. Kula jogging mergo sing tak tresno mlayu karo wong liya. Jogging nek badanku ngene, niat awale sehat, tapi niat akhirnya mental sing pas kanggo ngadepi gosip. Lan sing paling Jawa iku, masih aku wis ngos-ngosan yen ana wong takon, "Nggih, Mbak, pun kesel." Aku jawabnya tetep sopan, "Nggih, boten olahraga tipis-tipis mawon." Padahal jantungku wis muni, tolong sampai ambaanku ngene-ngene. Jogging keliling desa Badang iku mek 10 menit, tapi balane omongane tangga iku iso 10 wulan, kadang-kadang sampai 10 tahun. Tapi ya iku ciri khas wong Jawa, senajan sikilku garem, ambaanku entek, kurusan, tetep sopan, tetep nyopo, lan sing penting tetep badang. Dadi intine sopan iku keren, tapi ojo sampai dadi alasan uripmu dikacangi. Sopan iku ojo sampai kowe mesti monggo. Sementara kesenenganmu dhewe kowe ngomong mboten usah kula tasik wareg. Aku tetep wong Jawa, aku tetep santun. Tapi lek hakku diidek, aku ngetokno jurus Jawa sing paling sopan, yaiku maaf ya, aku lapor. Sekian, saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.